jadi aku percaya Udayana wis wasis lan dinas. Ora usah kalembonoke kaya ngono, Kakang. Mongko aku antarane sampeyan iki padha-padha siswa ana ing pertapan Raja Siman. Udayana anggone bapa si Parwayana. Kula wentah marang kowe aku ora cukup kudu wasis sekolah pribaning bela diri nanging uga diwelek Aji Jaya Kawijayan. Durung sampeyan karep Mula ing papan kene aku bakal pamer piwulanging bapa Guru Parwayana uga kowe. Ento pancen karepe Kakang Majetantra kaya ngono ayo aku tak kepen ngerti sepiro anggonmu ngecake Aji Jaya Kawijayan. Apa sekirane wis sampurna, Kakang? Yen kaya ngono sawangan Udayana. Aku percaya kawan sampeyan. Atas wit kang gedhe kae sampeyan tamani Aji Jaya Kawijayan. Wit kae bisa ajur saknalika. Mendah ngopo kalamun kae umpama menungso, Kakang. Nanging ora cukup sampeyan dhewe sing duweni Aji Jaya Kawijayan. Semono aku kawelet Aji Jaya Kawijayan ngersani bapa Guru Resi Parwayana. Aja mung tiba ing pocapan buktekke ora papan kene Udayana. Sawangen kae. Wit kae bakal tak tamani Aji Jaya Kawijayan. Udayana Kakang Majetantra, saiki aku percaya kanggo mbuktekake sapa murid ana ing Radas Liman sing wis diwelek ngelmu Jaya Kawijayan kelawan bapa guru sing luwih dene dhuwur sing luwih dene unggul. Mula ing papan kene kowe tak tantang aku Aji Jaya Kawijayan kelawan Majetantra Udayana. Kakang Majetantra, ora teges aku wedi tanding karo sampeyan iki ora. Ning mbok yo sampeyan iki eling apa keng dadi pitungkasing bapa Guru Resi Parwayana. Aja pisan-pisan ngecake Aji Jaya Kawijayan. Kalamun to ora kepojo ing kanan Kakang. Kae pitungkasing bapa Resi Parwayana. Ning aku mung kepengin ngerti sapa murid kang nomor 1 ning Radas Liman antara Udayana lan Majetantra. Mula kang sowe juksen ayo buktekke ing papan kene Udayana. Kakang Majetantra, ento pancen sampeyan kedurung kepengin njajal Ajiku Jaya Kawijayan. Ing papan kene uga aku bakal wani ning tak jaluk, Kakang. Sampeyan sing ati-ati yo Kakang Majetantra. Aja ngias kawan aku ayo enggal dibuktekke Udayana. Sampai nak tak kandhani kok. Majetantra Udayana. Dari guru tenan. Lagi padha ngopo nggih? Katemben kula blajen kalian Kakang Majetantra. Leres kula Raden Aji Jaya Kawijayan. Ning kula kalah, kula ketumplek, kula keok Nyai. Udayana, Ya iki. minggat kanggo sliramu. Dadi murid isor wit kang gedhe kae. Oh ngaten. Pangestunipun Dewi.
anggenipun ngangsu kawruh menika langkung rumiyin kula ketimbang Udayana. Ing nalikane kula aji Jaya Kawijayan kula kalah, kula keok kula ketumplek Nyai Kenara. Mati Tantra. Awuh. Kono kuwi jeneng cetha wela-wela. Kalamun kok guru Resi Parwayana, guru sing ora adil, guru Bang Sinde, Bang Siladane ngantarane siji lan siji murid. Bapa Parwayana menika Mbang Cinde Mbang Sladan. Iya. Sing timbang Cinde sinten? Udayana, Sing timbang Sladan sinten? kowe Mati Tantra. Paribasane sisih gelas, sisih gelas. Gelas sisih diseni kebak, sing sisih mung separo. Sing diseni kebak menika sinten? Udayana, Sing diseni separo sinten? kowe. Layak kula poplak. Mati Tantra. Awuh. Upamane aku dadi kowe lho, Ger. Iki aku ora ngajani ala karo kowe. Upamane aku dadi kowe, duwene guru sing ora adil. Apa kok diburoni ngapa kok dibuseni? Golek guru liyane bae. Kula kedah pados guru anyar. Iya. Saking rumaos kula wonten ing Padepokan Ragas Iman, menika mboten wonten guru ingkang anglangkungi Bapa Parwayana. Oh, kowe matur kaya ngono mergo kowe durung ngerti satenane sapa guru sing luwih ampuh katimbang Parwayana. Menawi wonten lajeng sinten? Nyai Kenara. Mati Tantra, rasa gadah golek guru. Aku dhewe saged dadi gurumu. Nyai Kenara piyambak. Apa tanggo iku Mati Tantra? Nyai Kenara, Heeh. panjenengan menika satunggalipun pawestri. Ya. Wonten tetemban wong wadon menika ringkih. Lho kok panjenengan menika ngendika menawi panjenengan kepengin dados guru kula saged anglangkungi dhateng Bapa Resi Parwayana. Mati Tantra. Sliramu maturken kaya ngono mergo satenane kowe ora ngerti sapa Nyai Kenara. Umpama ta kowe ngerti sapa sejatine Nyai Kenara, kowe bakal kepengin dadi murid. Malah aku kuwi lho, Ger. Engke aku janji karo Mati Tantra. Kalamun to Mati Tantra mengene saged dadi muridku, aku bakal maneh kadegdayan kang luwih ilmu kang sampurna, ilmu njaba, uga ilmu sing jero lho, Ger. Pripun? Ilmu njaba uga ilmu sing jero. Lho. Panjenengan sepisan badhe ndadosaken kula dados tiyang ingkang jaduk leguduk dugdeng samaladeng. Bener? Boten cekap menika. Kula badhe panjenengan paringi ngelmu njaba, ngelmu jero. Iya. Nah ngelmu njaba niku pripun? Waduh, lho semene gedemu kok kowe isih goblok to Mati Tantra. Ilmu jaba, aku bakal ndadekake kowe wong sing peng-pengan tanpa tanding. Kula badhe panjenengan dadosaken wong jaduk, wong sekti. Ya? Lah nek ilmu jero niku werdine pripun? Nek ilmu jero nggih, ilmu jero kuwi ilmu sing enak lan kepenak lho. Ilmu sing enak lan kepenak. Iya. Nuwun sewu. Apa Mati Tantra? Kok kirang cetha? Ilmu sing enak lan kepenak niki pripun? Dipun cethakaken mawon Nyai Kenara. Tak cethake nek engkene kowe kalamun to saged dadi murid. Syaratnya ora abot cah bagus. Syaratipun mboten abot. Ora? Napa syaratipun kula kedah saos dhateng Nyai Kenara wujud wedhus kendhit, Kanggo apa Mati Tantra? pitik putih mulus, Ora. ayam cemani, Kanggo apa ora? duit ingkang kathah. Babar pisan ora. Lajeng syaratipun kula purun dados murid panjenengan. Kula dados tiyang sekti menika menapa, Bu? Syaratnya siji, kowe kudu ngeloni aku. Ger. Kok kaget Mati Tantra? Niki aneh. Aneh? Niki aneh Nyai Kenara. Aneh piye? Lumrahe wong
kepengin dadi wong sing sekti utawa wong sekolah niku kanthi prabaya. Gitu. Iya. Upami kula meguru, syaratnya kula dadi wong jaduk kudune wedhus kendhit. Ayam putih mulus. Lho niki syaratnya kok kudu diteloni. Lah ya ora malah penak kowe to. Wis to, golekne jagat kan endi wae. Kowe golek guru sing kaya plomane ora karuan, duwene apa nyanyi-nyanyi duwene kabeh ora ana ya ngger mula. Rasa kakean dipikir. Saguh sumagem madeni aku. Ing mengkone kowe bakal dadi wong sing jaduk pengpengan. Nyai Kenaran. Piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Heeh. Nyenengi bojone liyan utawi nyenengi bojone wong niki dosa napa mboten? Piye, Ger? Nyenengi bojone wong iki dosa napa mboten? Mangke Tantra, kowe kan cukup blok ya cah bagus. Urip ning donya iki sing dibutuhake urip seneng, enak, kepenak. Apa kok gagas dosa? Dosa ki nek konangan seneng bojone wong ditutuki lara. Ha nek ora konangan seneng bojone wong enake ora karuan. Dosa niku nek konangan, Dosa nek konangan. nek ora konangan enake ra karuan. Tanduk meneh ora iso. Apa saestu niku? Tenang aku ora ngapusi. Lah ngaten kula pulun. Saguh. Saguh. Waduh. Lah iki lho Made Tantra, iki gite atiku. Biyen aku dadi bojone Resi Parwayana nganti saiki. Lho, kakis basine rasane atiku. Sebab lho kok kangen Raden wong tuwa ora kelar apa-apa. Lho kaya ngono kuwi lho rasaku isine gronjalan ora karuan lho Made Tantra. Mergo bojone sampean iki wis tuwa, nek iso sampean golek sing luwih enom. Lah, Ning nek upama niki kelakon kok kedenganan kalih Bapak Resi Parwayana, lajeng sing tanggung jawab sinten? Made Tantra, aja kuwatir. Kalau montek mengkono kadengan karo Resi Parwayana, sakmutuhe bakal tak dodok aku tanggung jawab. Made Tantra, ing kene sliramu saguh lelaki marang aku cecok kowe saguh dadi murid. Nanging Made Tantra, Nanging pripun? ing kene kowe bakal dadi wong sing jaduk tanpa tanding. Luwih dening sampurna maneh kalau montok kowe duweni kitab Tripitaka. Kula kedah saged anggadhahi kitab Tripitaka. Iso, Ingkang gadhahi kitab Tripitaka menika sinten? Resi Parwayana. Carane Salam Kula kula sik. Made Tantra. panjenengan iki jane pripun? Piye? Ampun bebingung kalih kula. Kula niku iso dadi wong jaduk, kula iso dadi wong sekti. Syaratnya kula kudu duweni kitab Tripitaka. Lho kitab Tripitaka jeneng kula colong sampean candhek iki pripun? Made Tantra. Oh. Kowe aja goblok aja cublok, Ger. Durung bae kelakon kowe nyolong anane kitab Tripitaka. Mengko nek nganti kedengangan bojoku Resi Parwayana, cilaka wurung ning tengah dalan lho. Dipikir Made Tantra. Nyai Kenaran. Nek dede kula sing nyolong kitab Tripitaka, lajeng sinten ingkang nyolong? Aku dhewe sing Nyai Kenaran dhewe. Waduh. Waduh Rosam, waduh. Lah yo ngene iki kok nek nganti aku kelonan karo kowe pitung dina pitung bengi. Nggih, akhirat jamu dak cilaka nggih. Nggih. Made Tantra. Nyai, Ing kene aku saguh nyolong kitab Tripitaka mergo apa? Nek nganti mengkone kadengangan Resi Parwayana ora bakal ngawistarani. ngaten. Lah, aku ora bakal singkar janji. Tak buktekke aku arep nyolong anane kitab Tripitaka. Nek ning kene ben mantep atiku, aku njaluk sangu dhisik nggih. Nyai Kenaran ngurusan. Iya. Lho kok malah dirogono apa? Lagi ngendikane Nyai Kenaran niki nyuwun sangu. Ajeng kula sangoni. Lah, dalah. Lho aku ki bisa meneh duit. Kanggo apa nggih? Lah nyuwun sangu napa Nyai Kenaran? Aku njaluk sangu diambung. Njaluk sangu diambung. Iya. Loh, cara wong mlaku ben mantep atine. Tenanan lah nyambut gawe. Nyai. Piye? Kula nek ken ngambung kalih sampean kula isin. Lho, lah kok isin ngambung, Ger? Lah wonten tiyang semonten kathahe kok ngambung sampean. Ora
dianggap kuwi anggap penyakit beras nggih. Ngoten. Wis to, nek isen aku tak merem, iki lho pipiku singak-singak pastake kabeh. Sing diambung pipine napa lambene Nyai? Ya pipi ya tanduk lambe Ngoten. liyane lho. Ket marem yo pipi yo lambe. Lah iya. Hon, sampean merem ndak kula isih. Ya wis, aku tak merem nggih. Ndak ngambung. Iya. Lambe. Iya. Waduh. Pipine dhisik napa lambe dhisik? Ayo nggih wis gemeter kabeh aku wis sama durung. Nggih. Hon, sampean merem Nyai. Lah wis. Walah segere. Kok kering-kering iki mau apa nggih? Kening bengose kula. Waduh, rasane gajios tenan mantep. Tak tindakke aku nyolong kita kabeh. Iki cetha menawa besok aku mati bakal mlebu neraka. Mergo aku wis nyenengi bojone wong. Ning yo ora apa-apa. Waton aku bisa dadi wong kang sepi. Waton aku bisa dadi wong kang jago. Hei Udayana, kowe bakal cilaka Udayana.